edaran kacang. Kacang ki ngiring-ngiring kowe aja kakean cangkem. Dadi Lah ya kok kono. kok ngono piye kowe TK tek kontok gendeng jan iki. Lah Kowe ya tak tes ya. tesen. Tuh yo. Kowe plak wae to kowe iki. Salah bacot. Iya. Ayo. Sekali iki saeneke iki. Ayo. Ya. Wah, ambune amis e ngene iki lho. Embere bolong kok iki. Jangkrik tane. Loro pas pojok nucuk. Lah wong pas rai mbok kampleng. Pas pojok. Mumpung aku iki mandi. Kowe tek kok sindeni bengi iki katoke apa aku lho. Lho wong iki kabeh kira nek sing katokan. Jale ngunang-ngunang iki. Mau pas ning kene wis bisik aku lho gunungan. Iya. Engko tak tambah 100 meneng ya. Nomor loro yang bleset isin lho. Alah. Bleset isin napa kok? Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Wah, Iki lho Masmu lho. rupane kok sumur bor kok dadak. Sumur ndasmu. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Jo Klitik, Mas Jo Klutuk. Alhamdulillah. Kasembadan sowan wonten ngarsanipun warga agung ing Miri Gedhe mriki. Amin barakallah. Alhamdulillah dalu menika insyaallah kula lan panjenengan pikantuk mandat saking warga agung masyarakat Miri Gedhe sedayanipun. Nggih. Mboten ngirangi raos hormat kula Den kalian para jajaran kepemerintahan wonten ing Miri Gedhe, Porkom Pimcam rawuh, sedaya masyarakat malem makempal manunggal nata jiwa lan raga dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Nggih, insyaallah wong sing akeh syukur kula dongake panjang umur, uripe makmur Allahumma. Amin. Wong sing ikhlas muga-muga sing gerah ya enggal waras. Amin. Niki lho Mas, insyaallah ora roboh tansaya bakoh niki. Ora lokak saya kebak ya. ora wutah saya wutuh sugih ora malih penak ya ora ndangak. Insyaallah Piyayi Miri Gedhe yang selalu menjunjung tinggi budaya Jawa Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe. Dan Miri Gedhe bisa menjadi contoh untuk warga-warga Indonesia. Mumpung malam ini di live streaming. Alhamdulillah. Di Miri Gedhe itu berbagai antar pemeluk agama ada. Islam, Hindu, Nasrani. Berbineka Tunggal Ika. Beliau bersatu padu guyub rukun. Bisa menjadi contoh untuk Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe sampeyan Blitar. Pak Saestu, Pak Sigit. Kula niki sing iso diarani menanamkan persatuan dan kesatuan. Leres. Awake dhewe dadi mengemban amanah budaya. Bengi niki nyenengke warga, mengeti merti desa, son ya disewa, panggung amba ya ditata, panitia padha ngetokke daharan wis samapta, njur sik nimbali dagelan saka Panaraga, njur kalih Jo Klutuk sing riki dalu niki ajeng maringi napa. Terus kowe kok meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Lah. Lah ora usah mikir kuwi. Ngene lho, Jo. Sing enek syukurana. Sing urung enek entenono. Sing wis ngalih ya ikhlasno. Lho kowe bengi iki nyambut gawe kabeh wis ditata. Ora nek sing kurang ya aja gawe gelo. Nek kowe engko ora entuk sangu entenono, sapa ngerti disangoni rondo. Rondo bakal rujak jenenge Mujiati. Kok ora padha iki piye to kowe iki? Liyane kok iki kepiye ngono lho. Aku dijane. Nyapa kok cengengesan? Kudune iki semangatmu luar biasa lho. Isin aku Pak Igit. Kok isin sebabnya apa? Kok isin kepiye? Kok isin ngopo? Aku iki kula niku dalu niki kalau iki kepake jenengan teng pundi? Samben. Padepokan. Dalu niki pake jenengan teng mriki. Nggih. Kula niku ya lek samben ngono wis padha dulur kabeh. Ya. Bengi iki aku jan isin aku. Kita sebagai pelaku seni nggak boleh rasa malu itu dihilangkan. Dihilangkan, ya tetep tak hilangkan. Tapi ki nun sewu awakmu ki sing gawe isin aku ya awakmu. Loh, lah masalahnya apa wong perform ya kepenak semua disiapkan kita Mas Git. Siapkan. Ade iki tanggapane ki larang. Mosok klambi yo spray kaya ngene iki yo. Wis tak batin. Iki lho, wong ini ora kreatif ngene iki. Ora kreatif gundulmu. Lah ngapa to? Spray ngene iki yo isin. Loh,
Ora kok perkara isine nyatane bojomu dengi nggawe klambi saka kain gandum ya apik. Apik piye? Mas yo kowe saiki spray bojomu ya kain gandum. Kain gandum mbok gaekne pas kene tulisane ra mbok ilangi. Lah kuwi kreatif kok. Kreatif gundulmu pas kene tulisane enek kok. Piye? Berat bersih 5 kg berarti. Masamu separuh setengah kilo piye? Lah gene kok katoke lek ku gaeke ora mbok gawe. Ya tak gawe lho gilani ke. Lah ngopo wong Lah kae tilase awake dhewe lak entuk brand ambassador to. niki lho Mas Sigit. Gaene kathok kula. Heeh. Gawe ini jare. Terus? Terus ora tak nganti saiki ora tak gawe kae. Wirune yo pas. Jare iki mau niki non sewu. Niki rada kreatif tapi gilani. Kok iso gilani? Lah klambi kok spray. Nggih. Nek iki arepe gawe jare niku pun digawe niku jare kok sepanduk namanya niku produk niku lho Bos. Telkomsel kartu telepon niku lho. Heeh, piye. Pas wirune tak wiru. Terus Gak tak gawe iki. lah tulisane lah apik to. Tulisane apik niki tulisane jangkauan sinyal kuat ngono bro. Lah kowe lak sinyalmu apik. Sinyal itu dalam kategori secara konteks pemikiran ora kok jorok lho, ora negatif. Wow. Cerdas itu juga termasuk kategori kuwi. Sinyal, cerdas itu termasuk sinyal. Lah nek gone ning kene bro sinyal kuwi. Pancen iki kan- kritik yo ngawur kok. Niki lho Pak Git. Gawe kostum yo kudu Nah. nggo empan papan. Niki lho, Pak Git lho. Ora koyo sepan. Lah aku yo diwene kritik yo ngawur kok. Jenengan? Loh, iyalah yo kathok. Napa, Pak? Alah-alah bekas spanduk jamu jago. Enten pian. Alah yo ora tak nggo saiki. Lah napa kok mboten jam Lah pas niki kene iki tulisane berdiri sejak 1819. Dah kemenge aku. Berarti yes, terus ngene. Lah aku lak dengengek terus to kok iso. Ngeten lho Mas. Pak Git. Ampun ngeten aku tau ngeten sarungku keri kok. Kreativitas itu tidak terletak di kulolan penjenengan, tapi kreativitas yang ditanamkan untuk Betul. seluruh masyarakat wonten ing Miri Gede. Nggih. Ini sangat-sangat kreatif loh. Nun sewu, desa sak kecamatan itu yang tersohor niku sini loh Pak. Tolok ukur. Tolok ukur. Nggih. Paling tidak ini menjadi motivasi untuk desa-desa yang lainnya. Betul. Tidak dijadikan satu kecemburuan sosial, tapi dijadikan motivasi bagaimana ini bisa sama-sama maju. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki leh pemimpin ki wis kaya-kaya ki wis tenanan. Mbah Lurah Bahari Purnawan. Nggih no. Mbah Hari Purnawan menika kalih kula niku pun plek, Pak. Mbah Lurah. Sing ndi? Menika Mbah Hari. Oh iya. Kok iso kanca plek? Sik Mas iki kok sajake geseh iki. Sik Mbah Lurah Hari Purnawirawan ndi? Purnawan. Mbah Hari Purnawan kok Purnawirawan. Kita yang ganteng ya lambemu bosok iki kok. Mbah Hari Purnawan ndi? Ayo. Nika Mbah Hari Purnawan. Lho. Sik menika-menika ndi piyayine lenggahe iki lho. Ya Mbah Hari. Mbah Hari. Lho. Ora jelaske sing ndi? Ayo. Mujati niku lho, Mujati lho, Mujati. Ngapa kok Mujiati kok iso? Kowe arep golek petise kowe. Mbah Hari. Iya, heeh. Menika lho Mbah Hari, Bos. Ndi? Nggih. Lho, menika. Lho, menika mana? Iki lho. Sing ndi wong iki Mas Kliwon Dewan? Ndi? Sebelahe. Sebelahe dudu. Kuwi Mbah Lurah Siraman. Lah terus sing ndi Mbah Lurah? Tengahe. Tengahe yo dudu. Wah, Ayo. pokoke sing ngedep tape ngarep dhewe yo kuwi Mbah Lurah. Kowe iki iso-iso mek ngetes tok kok Mas. Iki lho saya, Bos. Piye? Niki ilmu alam. Terus Begitu saya melihat situasional ini menjadi ilmu bahwasanya Mbah Lurah Hari ini bisa ditunjukkan sebagai pemimpin desa sing insya Allah amanah mengemban amanah mimpin desa, mimpin warga masyarakat untuk ing Miri Gede. amanah Lho, iya. genah Genah. tur berkah ya Iya, barokah. mergo nyapa? Tak delok lenggahe Mbah Hari ngarepe apa kuwi? Tape. Tape iki saka tembung takarupe. Dua suku kata. Dua suku kata. Tape kuwi ta karo P. P. Kuwi diwaca Tape. lah Artine Artine menika panganan. kepanjangan tape. Tape. alah kok iso. Wong wis diomongi dua suku kata kok iso. Pagi sebelas Oh, no. Ayo. Tape. Nggih. Taki tatak. Tatak lan terwaca beliau Mbah Hari dadi kepala desa. Insyaallah wong lek tatak yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Beliau insyaallah mengemban amanah menjadi kepala desa, kedepannya akan bisa mensejahterakan warga masyarakat Miri Gede saya. Tepuk tangan untuk Mergo Mbah Lurah. tatak. Welak. Tatak, Pak. Mula biayane ketok yen dadak dedek Loh, kuwi dhuwur. iya paribasan ki Sak-sok. sak-sok ya sok ana sok ora. Iki Ya mesti ana ne. Mbah Lurah ngeten iki lho, Bos. Iya, iya. Ki. P menika saka tembung pepenget utawa pepeling. Beliaunya nun sewu nyapa nggih sangka. Sebabipun kok ngagem sangka. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Aja mbok blesetke to.
Wong sangka kuwi wis Iya. jiwa. Anu nun sewu itu Religi kuat. identitas seorang Piai menika apa agamis. pengen dados beliaunya itu manembah marang Gusti kang murbeng dumadi insyaallah ora lali insyaallah bakal ditindakne 5 waktu ora bakal telat Pak Igit. Mas Tulung Mas. Niki nun sewu Mas Igit. Menika nun sewu. Saya itu berbicara realita apa yang ada di depan mata saya. bener. Dados tape menika sejatine nggih menika tegesipun Ingkang sampun Oke, dipun oke, runcik oke. wontenipun sak ngajengipun Mbah Lurah Hari Purnawan Nggih. menika lak wonten tape taki tatak peki pepeling. Laras. Nah, lajeng ingkang sampun dipun adhem mboten kok namung tape keng Apa wae, Jo? wujudipun wonten telo. Niki lho. Apa tegese telo? Telo ngono. Telo. T karo lo, dua suku Nah, kata. nggih to, Bos. Aja pilih kasih. Ngono lho. Telo. Teki saka tembung teko, Pak. Loh, Setiap kali ada acara apapun bentuknya Mbak Lurah tetap teko. Baik itu kebahagiaan, baik itu duka. Kui wong mantu, kui wong ninggal, insyaallah beliaunya teko. Iki sing darani pejabat cedak karo masyarakat. guyupi. Guyupi, Pak. Lo. Loki longgar, dilonggarne wektune kanggo masyarakat. Masya Allah. Tidak mementingkan kepentingan pribadi, tapi mementingkan kepentingan golongan. Masyaallah bocah iki nek angger pikirane dagelan iki nek wis lunas padang, Pak. Lunas matamu iki. Piye to? Wong yo tak seneng-senengke. Wontenipun tape telo sampun dipun roncel lajeng. Ono apa meneh? Kasusel wontenipun gedang. Gedang menika gedang godhog, Nah. gedang. Gedang menika sak sampunipun bersih desa nggelar wayang nimbali Mas Sigit dalang saka Rembang. Insyaallah gedang menika gegayane bakal pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Dadi warga masyarakat sak menimbane sing biyen paribasane seret rezekine bakal dicedhakke rezekine, didohne bilahine cedhakke rezekine. Alhamdulillah. Kuwi filosofi nih. Loh, iki lho, Bos. Sregep nyumbang insyaallah Loh, rezeki kula niku ngoten niku, Bos. Aku gumun karo kluthuk bengi ki kok encer uteke. Encer, Pak. Lho, kula utek kula ya encer, Bos. Saking encer iki ndek iki ndeletek ning kuping ndek iki. Hus. Kuwi penyakit kok iso. Lah iya Mas iki pikiran wis bablas ning kopokan lha iki. Wonten tape telo gedang godhog lan sak rumpinipun wonten Roti. Roti. Apa tegese roti? Roti. Terdiri dari berapa suku kata? 2 suku kata roti. Apa kepanjangan roti? Roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Dadi wong miri gedhe kene iki rono rene kudu ngati-ngati. Insyaallah ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna, kabeh tetep mawas diri. Mulane miri gedhe ini menjadi barometer desa kerukunan dan keakraban yang selalu ditanamkan berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. kudu eling diniling rambut. Lho iya no, Pak. Rambut putih. Bakale mulih, untu ompong, bakale ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Lho, welok. Lho kula niku lek ngeten iki Wontenipun telo gedang lajeng roti kasusul ingkang dipun sebut Nogosari. Lho Nogosari. kowe pename nyebutne tok kene mikir utekku bosok. Iki kanggo patuladan. Patuladan kowe mek tekok tok aku mikir oh iki gedeng. Bengi ki suguhane tidak sekedar suguhane Nah. ono filosofine. Nogosari. No menika nata gelar ing dalu menika muga-muga ora ana rubeda apa-apa. Go menika gotong royong Pak, menika gotong royonge warga masyarakat ini bisa ditunjukkan bahwasanya kerukunan warga masyarakat Miri Gede ini sudah bisa dibuktikan. Go, gitu. Go. Go gotong royong. Royong Nogosari. Saki sayek saka kapti. Riki Rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut karo kapitayane dewi-dewi. Wontenipun Nogosari kasusul nggih menika bentul. Enak betul. Enek iki lho bentul goreng iki lho. Wong kene iki panganan akeh kok bentul. Bentul menika saben isuk mesti nutul. Nutul Aja sembrono lho. Tegese ngeten lho Pak, ngeten lho Pak. Angel menang. Bentul saben esuk mesti nutul. Nutul apa? Tegese nutul jambeker, Pak. Nutul jambeker. pas jame. Alarm pas jame subuh nindake salat subuh. Ngono lho, Pak Igit. Mboten nganti lerwo. Wontenipun Nogosari bentul telo lan sak sedayanipun lajeng wonten dedaran kacang. Kacang ki ngiring-ngiring kowe aja kakean cangkem. Dadi Lah ya kok kono. kok ngono piye kowe TK tek-tek gendeng jane iki. Lah ya nek Lah yo apa? kowe lak wis negeske Negese sing jenenge lurah ki lurus lak terarah. Lah iya. Mula tembange Mbah Lurah sregep ibadah
Pak Camat salat aja telat, Pak RW salat aja dhewe, RT nera salat. ditapuk lambene. Gak aku kok iso. Wah iki ya tenanan kok iso. Tenang tekokno Pak Git iki geding Pak Git. Lho, nek aku takon kuwi lumrah, ning lak sejatine ngene Mas. Sampeyan karo aku ki aku mengalah mergo aku bocah enom sampean piyai sepuh. Nek perkara nggon ilmu sejati olah raga lan kanuragan tembus ana ing rasa kuwi lagi aku. Ngono lho. Kowe lak ming pangucap nek aku rohani, jasmani kalbiah. Praktek iki bisa Pak, masa Pak? Nek kuwi amung teori iki praktek iki bisa. Kuwi lho. Nun sewu nek sampean nggon pangucap, nggon latih, ning aku nggon rasa, Mas. Tenane. Lho, apa wae sing mbok rasake aku iso ngrasake kok. Apa sing tak lakoni? Oh, aku iso piye iso nyawang apa sing mbok lakoni. Ngono lho. Tenane. Loh, kepiye kowe arep ngetes aku apa? Iki mumpung padha adoh omahe lho. Dites apa meteng kowe? Loh. Nodi kabisan. Oke, Pak Git seksi jenengan. Kowe lho, kowe lho. Aku seksine. Saestu nggih. Heeh. Pokoke tak tes ya. Tesen. Aduh yo. Kowe plak-plak wae to kowe iki. Salah tak bacot. Iya. Ayo. Ayo, lono. Lono. Loh, aku ora mbok tutupi lho, Bos. Ya nak tutupin kowe. Teh. Kita ketok. Lapono sik to, Bos. Gak wis iki sak eneke iki. Ayo. Ya. Wah, ambune amis e ngene iki lho. Mbok wene kancane. Lah iki lak keramas neh ta aku. Izin ya Pak Git. Izin. Lek pancen iki kula lak ngetes kan wau jelasne napa sing Mbok omongke, Jalan- berarti tes ke Nah. nggon panganan. lek niki ulah Kahanan to, Kahanan. Bos. Piye to? izin Pak sampe? Git. Bebas. Kulo. Iya, kowe amis e koyo ngene lho, Bos. Ayo. Wes, Wes, izin Pak Git nggih. yo. Parine, Bos. Ayo. Wes. Sing tak cekel apa? Wes to, Wes. Mas Sigit. Nun. Minangka panjenengan sing lenggah ngasta dalu niki kula nyuwun wedal panjenengan sekedap men, Mas. Apa? Jenengan ngempet ambekan sekedap mawon. Wah, engko wentut kok. Kula tak njajal ragane kluthuk liwat napas panjenengan, Mas. Ayo. Wes, Wes. sing mbok cekel kuwi mujudke cekelane dalang, Apa? gunungan. Loh, Iya lah. loh. Piye to kowe iki? Ampuh jebule. Lah. Oh, Eh. ayo cepet. Iya, Kok ngiceng engko. Sik kok gegek. Embere bolong kok gegek. Jangkrik katane. Loro pas pojokan nucuk. Lah wong pasrahi mbok kampleng. Pas pojok ala tuwa. Lah mau guru ngecek kok bolong kok. Lah ngerti iya, aku. ora masalah kowe. Pas pojokan ya. Oh, Sik bolong-bolong. kowe sik ra iso ngakoni Ya, oke. nek aku luwih Sik. iso nata rasa. kowe- Wes. Siap ya? Wis, Ya, apa iki? sing mbok gawa kuwi tase sinden. Cepet iso. Wis to. Kowe Loh, aja dibuka. Kowe nek bengi ki arep teko apa mumpung aku iki mandi. Kowe teko sindeni bengi ki katoke apa aku roh. Lah wong iki kabeh kira nek sing katokan. Jaritan kok Lah begini. iya, Jari lah iya. ano. Ngono. Ayo jajali. Sarkas. Ya, Ya, cepet. Wes, Barong. Cepet, apa iki? sing mbok jikok kuwi ngombe. Iya. Aku wae kuwi. Panguripane menungso. Ayo. Piye? Kowe sik ora ngakoni. Aku iki jane ming nodi atimu tok kok, Mas. Senajan to sedulur ning beda gowok, beda sogok. Iya lho, kowe nyekel apa wae mudeng ki to, Mas. Lah nek ming pangucape nggih apa? Aku rasa, Mas. Rasa. Olah kanuragan lan olah rasa. Rasa apa? Apa? Mbok mau wis mbok omongi no. Ngomongi. Meneng. Ayo nembang Mas ya. Dah nyanyi. Lah kluthuk kok ya iso kaya ngono kuwi. Mau diomong Pak Git, nang mburi kok pertama gunungan ngono. Malah ngunang-ngunang. Mau pas ning kene mbisi aku lho, gunungan Iya, pas aku. Engko tak tambah 100 meneng ya. Nomor loro apa? Nomor loro tase sinden. Mbok omongi lho mau. Iya ngono ki ngisi-ngisini mbok omongi. Wong aja ngapusi ngono. Mau lak menenge ra konangan. Dosa kowe ngapusi kowe. Mau mbok omongi Nek kowe ora kencanan iso, Duk. iso Pak, kowe mau meling aja lali lutuk. Terus kowe lali aku mbleset isin lho kowe. Alah. Bleset isin napa kok iso. Lah nek sing penting gawe guyune wong ibadah kok.
Guyu tapi ngapus iki berarti duitmu ora halal kowe. Ra kalal mbok tampa lambemu. Lha kok ora ngapusi, ngapusian kowe. Ane ra ketularan dosane. Ngapusi oleh kowe nggae guyune wong ning ora oleh ngapusi. Ha terus. Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Wah, Iki lho masmu lho. rupane kaya sumur bor kok dadak. Sumur ndasmu. Oh, iso. Apa sing mbok lakoni? Iso telah kowe. Aku to. Oke, jajali. Klasmen. Pangapunten Mas Git. Pau panjen kula bloko suta blakotang. Panjen kula nggih omong-omongan kali niku, Mas. Nek niki jajali kula kok ora. Awakmu e. Wis tenan kowe. Wis to apa? Sik. Tolong. Wis, jajali iki. Wis. Wis ki apa ki? Ki. Wis tolong. Pun. Wis. Wis. Siset. Sik. Kok dibuntel plastik ya apa kuwi? Ayo, nek ngerti-ngerti kita Mas. Ayo ki apa ki jare? Kok dibuntel plastik? Iya bener di butel plastik Iya, tapi. Iki barangnya dibuntel plastik ta kuwi? Iya bener bane. Sik. Ayo, apa ki? Tahu bane. Bosok ora kowe. Ayo. Waduh rame. Lho, kudu iso. Kudu iso. Rasa ki non sewu. Rasa iki kadang-kadang kan dia bingung. Iya. Wes. Iki apa iki? Kecil kowe. Iki apa sih tak cekel ayo. Kuwi Siset. setik drum lek ora salah lho kuwi. Dani ya roh. Nyedak-nyedek kita ndelok ambune iki. Pamong iki. Napa, Bos? Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Lah, Aja gampang ngapusi. Dadi Iki lho contoh kakangmu. Iki lho. Lah, dadi lek oleh rezeki ben halal, ben barokah. Lah tapi kok kowe muni ngono diguyu wong akeh. Lho, wong guyu iki non sewu, wong guyu iki ora mergo lucu. Iki terpukul dengan kepintaran saya. Wah, sik pisan kas. Sebenarnya kok pisan kas wong iki tak bedhek Mas kowe. Cili-cili. Lei. Aja cilik-cilik to. Sing tak cekel apa ki sik? Wes burung. Wis. Apa ki? Cilik. Cuwilik bener kae. Sing tak cekel apa ki? Bahane kok beling. Bener. Sigel. Gitu Mas. Betul. Ik salah gelas kuwi, gelas. Roh iki. Dah, oke. Apa-apa paham. Lah, tak bedhek sik kok bahane sik aku wis paham ngono. Pisan kas. Aja meneh kok pisan kas. Ayo. Terus no. Wis, Apa ki wis? Yes. Ora penak aku perasaan. Wis. Wis, Rung. Wis apa ki jajali? Ayo jajali. Lah kok sik adel sik. Bahane kok daging, Terus ayo dibungkus apa? dibungkus kulit. Kiraimu kae. Waduh, pelecete kok dadak leh kemaki kok iso. Ini karo terus lakon. Ben kepenak dadi tetembangan iku dicampuri guyon iku ben fresh, Mas. Nggih, laras. Payang wonten Mau tembange. boten mampir gen kula jenengan wau dugi Bapak Igit. Sesuk iso. Ya sing nggih. Nggih. Bisa nembang ya, Mas ya, sampe. Nggih, sakit. Coba di minor sak pinten, Mas? Di minor. Sing mampir ya Pak Igit. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai A minor coba. Sini Pak Igit belajar. Seneng kangen kali jenengan. Mbah Lurah. Bisa teman. Bisa tenan ta? Kok iso temal. Aduh. Ali-alimu lho. Lah omong saya mau cocok. Lah iki omong apa nek juga saiki iso teman ngono. Ayo, Dede, A minor. Ayo berdua. Oke. Ini kado untuk Mbah Lurah. Mbak Lurah. Bahari Purnawat. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Nah, ya. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Ya. Apiyaine krapya nyenengake jero ati. Oke, siap. Yuk Mas Luduk standby. Oke. Berdua saling menutupi dan saling melengkapi. Berpacu dalam Melodi. Loh. Melodi kok minoli. Lambene yo mbleset iso. King panjenengan apa kula, Gus? Kowe. Siap. Aku wong tua ora ngerti ngono. Ayo Mas Luduk sini. Aku yo ora mudeng. Bang loro lho. Ya, iya. Saling menutupi dan melengkapi. Nggih, Mas. Nggih. Yuk. Ngene iso. Spesial Mbak Lurah. Kagem jenengan lho niki. Entah. Oh, enak. Apa? Lambung piye? Entah. Lah malah penak cangkemmu to tiba kendang. Iki aku ndudohi metronome sakmene iki ngono lho. Wah, kowe iki jan. Ayo, coba musik. Sik. Feel. Oh, enak. Mbah Mbah
aja. Balurah hari pancen bagus tenan. Sepo ya. Balurah hari pancen bagus tenan. Oh, enak Eh. Oh, jenenge wong loro iki duet. Begitu klitik omong terus kok saut. Kok ora joget ae. Kula pripun? Begitu klitik ngomong mulutmu melu gerak, mulutmu melu gerak, mulutmu Oh, alah. melu gerak. Lah niki mulute klitik gerak kok mulute kluthuk meneng wae. Ayo musik. Ya. Kita hafal. Balurah hari pancen bagus tenan. Balurah hari pancen bagus tenan. Balurah hari pancen bagus tenan. Woi, Wis jan bles. maksudku iki ora mulut Cari kan obah to, Bos. Cari mulutku gerak, ya pun gerak to lho, Bos. bengok. Berarti ora gerak. Kula pripun? Yo gerak tapi metu Nah. suarane. Kula pripun? Bengok. Oke. Ora mung lambene Siap. muncap munsup koyo silit pitik karo metu suarane Kula bengok. tut dawuh jenengan lho, Bos. Ngoten lho. Kula pripun? Bengok. Oke. Balurah hari pancen bagus tenan. Oi! Balurah hari pancen Walah. bagus tenan. Iya! Balurah hari Oi! ya. Eh, tidak begitu. Cari kon bengok to, Pak Igit. Bengok ning nganggo irama. Maksudnya kowe kudu imbang. Jo klitik nembang. Nah. Kowe terus lambene iki sauten lho. Ini sing dimaksud Pak Sigit kudu itu saut-sautan. Nah, ngono. AB. langsung jumenglung. Dadi Walah. di antara mulutku keluar bahasa, Nggih, terus mulutmu juga keluar bahasa, Berarti- akhirnya bersatu padu. Oh. Jadi mulutmu dan mulutku itu menyatu. Oke. Ngono lho. Paham ora? Lah ngoten lho, Pak. Niki nek ora dijelaske ra mudeng. Aku les kambing ini kolu aku. Awas, nek iki aku lagi iso jelaske. Ngono. Ayo, oke, musik. Berarti mulutku dan mulut kritik Bersatu. siap. Asik. Balurah hari pancen bagus tenan. Piyaine krapya. Oh. Bar kambing untuk kolu aku. Ngopo, Dik? Kok kaya meh muka. Nyapa kowe? Aku gak kuat, Pak. Lah nyapa lho? Kepaiten iki. Kowe ra sikatan pirang dina ya, Duk? Aku mau bar ngombe arak. Ora kok ngono kuwi. Lah jare Pak Igit kon bersah. Bersatu ki ora kok terus aku mbok ciumi mboten kok iso. Wah, jangkrik ngono. Piye? Abamu solar. Terus aku tadi kepepet kok kuwi mau. Balurah Balurah hari. Balurah lur. Pancen bagus tenan terus sampeyan. Piyaine krapyak ngoten lho, Pak. Oke, siap. Angel men. Siap, Bos. Nah, Memang ini tak bikin seperti itu. ora iso ya kudu totalitas kok. Oke, iso siap. ngono. Oke, musik. Asik. Asik. Balurah hari pancen bagus tenan. Piyantune krapya Oh oh oh. nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. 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 Duduk. iya toh. Kowe penak me. Oh. Wong digoleki penak ora gelem lho. Kowe me oh di. Lho sing penelak lagu. Ganti.
Aku lagi nih. Saya Yo, sini lagi. wis arep O. Oh, tiga. Iya, oh ya. Balura hari pancen bagus tenan. Pyaine grapya Oh, nyenengake di dalam hati. oh Nyenengake di dalam hati. Jeng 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 jeng. Selesai. Iso ngendeke musik. Iso ngendeke musik ngono kuwi. Lah, wis, Bang. Lho, angger jeng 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 itu ending. aku tak neng kono. Iya. Aku tak sing sing. Oke, siap. Oke. Berarti yang Rita. Iya, Oke. Rita. Mbak Lurah hari pancen bagus tenan. Tapi antune krapya Oh oh oh. nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jreng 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 jreng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jreng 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 jreng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh oh oh. Oh. Kok sik terus apa iki Pak? Lah akhir cepak iki musiknya muni meneh. Kamu kan pegang ritme, saya melodi. Angger kok muni cekuwak cekuwak. Oh oh oh. Aku tak sing cekwek ya. Loh. Oh, berarti sih gak terima meneh iki. Aku tak sing cekwek ya. Boleh. Balura hari pancen bagus tenan. Alam pyaine grapya Oh, nyenengake di dalam hati. oh Nyenengake di dalam hati. Jeng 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 jeng. cekuwek Jeng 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 jeng. Jeng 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 jeng. cekuwek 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 Jeng jeng cekuwek jeng jeng. cekuwek Jeng jeng cekuwek. jeng jeng. Wes, Ayo lanjut. wes. Lah ngopo kok Jeng wis jeng tuh? iki lho. Cekuwekku panas ya, Pak. Wong wis diwarahi apik kok ora iso ngono. Bisa tenan. Wis gak wes. Gak melu grupmu aku. Jeng-jeng iki lho. Gitu tak cekwek. Wah kok bleset gak iso. Bacotnya tetep banget Kata, deh. Ah. Kula ngampil sindene setunggal. Ambok menawa bisa manunggal. Ada di siji. Lembaga Sari. Bareng karo nyanyi. Kula ngampil sindene siji. Sapa kuwi Malpa Igit. ndang tidak mriki. Mana Pak Sigit? Yo. Monggo Mbak Kori. Ya. Ana sinden namine Mbak Kori. Asin dengan pojok dhewe. Awake paling gedhi. Wonge ayu Mas bermerah ati. Iya. Cekuwak. Mbak Kori aja dicekuak-cekuak lho.